Oke teman-teman, hari ini kita update lagi. Nah, ini yang bongkaran kemarin teman-teman dulu. Wes mau warning kembali baru ya teman-teman dulu tuh. Bayo, koyok ngene. Jadi sing tak bongkar untune teman-teman. Lah, sing urung delok bongkarane utawa carane bongkar kalian bisa lihat dulu di video sebelumnya teman-teman. Nah, iki kan after teman-teman. Jadi sing tak ganti lagi lambene ini. Ki baru ya teman-teman, cate ini baru, terus gigine ki juga baru teman-teman. Tapi orang nggur ngarep tok teman-teman. Semburi barang ki yo tak sulamin nah lagi. Ki cate tak sulami lagi teman-teman. Siung-siunge barang ki kene ki. Lah iki cuman ora tak lama nih teman-teman, soalnya ki untune wis apa? Wis menguwisor iki untune iki. Jadi ora tak trepne. Cuman tak berulang aja teman-teman, kan bocah jaluk apa berboran anyar, jadi pakai stainless gini, pakai yang ukuran 4 mili teman-teman. Nah iki pakai stainless ukuran 4 mili. Terus neng kene iki apa nek ngaran iki idepe juga baru teman-teman. Lah iki anggap ae bonus ya teman-teman. Iki apa nek ngaran iki tutupe karo idepe iki anggap ae bonus. Terus borborane iki juga bonus teman-teman. Asine kan rehab iki tok. Sing direhab kan untuk depan karo ngisor iki teman-teman. Maksudnya sing ngarep lho teman-teman, ngarep ngisor dhuwur iki. Lah iki tak sulami lagi. Jadi lah iki baru, ki juga baru ya teman-teman. Terus siunge barang iki. Jadi nek didelok teko samping sudah nyoro ngene apa nek ngarani geget ngene lho teman-teman. Lah iki geget senajan ora halus ya teman-teman, soalnya sing kene iki bekas boncal-boncal iki tak sulami tok teman-teman, maset tok iki sing tak sulami. Lah iki tak sulami iki. Sing kene iki cuman maset tok tak ganti teman-teman, soalnya asline iki masih pakai Penta terus tak ganti pakai Royal teman-teman. Kan kene iki pakai Royal teman-teman lagi. Kok sing kene nggawe Penta terus akhirnya tak ganti ya teman-teman dulu. Lho, wis mau mening koyo ngene to. Lho. Lambene M iki wis mening lah, wis ganteng lah, masuk ora halus nemen ya teman-teman lagi. Tak zoom seperti ini. Masuk gak halus-halus nemen. Terus kene iki apa nek ngaran iki? Kemarin tidak ada mase, terus abang iki nyoret-nyoret ke sini teman-teman. Terus kita kayak emas. Nah iki kemarin kan putih tok teman-teman, iki tak kayak dhewe, tak coret dhewe. Nah iki terus apa nggone mangape. Nah iki kan nek diberulang otomatis iki ora podo teman-teman karo apa nek ngarani mangape sing lawas. Jadi kita sempal rondok maju ngene iki. Iki bekas tataan teman-teman, tak jokno seperti ini ben mangape iki rondo ombo lah. Nah iki kan wis ombo teman-teman delok. Lah iki kan wis ombo, wis ya wis pas lah dige main, wis ganteng teman-teman. Jadi untuk cacatane iki sing jembret-jembret kayak ngene iki gak masalah teman-teman. Lah iki kan jembret. Iki cacatane wonge dhewe teman-teman, jadi bukan dari sini. Kan aku apa nggur nyulami lambene iki karo mburi-mburi iki masih tak ganti semua ya teman-teman. Iki masih ya tak ganti. Oh iki ora enak irenge. Ora enak irenge teman-teman. Jadi aku nggur nyulami iki tok, iki kok nggone wonge iki, gawane wonge iki. Ternyata tidak ada hitame teman-teman. Delok. Lah iki kita sulami lagi teman-teman. Iki abu-abune iki lebih padang ya teman-teman. Jane dilamakno jek kena teman-teman. Cuman ya jenenge dana semono ya teman-teman. Ya wis lah. Akhirnya tak bertok iki. Cuman ya mending ora kaya wingi-wingi mangape wombo teman-teman, sak mene paling. Lah segini. Iki kan wis rondok trep. Terus ki aku yang garap kucingan teman-teman. Lagi ukuran 20 ki jajal tak pasangi apa nek aran iki. Pilisan teman-teman, pilisan 6 apa nek ngarani ngene 6 sub gitu teman-teman. Lah iki
kan 6 iki jiro lupa 6 iki kayune hitam banget teman-teman. Cuman ning kamera mbuh ireng mbuh putih atau nek asline iki hitam teman-teman. Ireng ngono kae. Soale iki kayu lawas. Kathek ya soco tok kok soco apa nek ngarani galih tok ngono kae lho teman-teman. Nah ini pakai gigi 8. Ini masih kasar ya teman-teman. Nek wis diwamplas ya walus. Iki motone gede jadi motone ora bounder ser ora teman-teman, tak gawe rondok ngotak seperti ini. Nek dicat sangar. Nek bounder ser kok kurang mentolong ngono kae lho teman-teman. Kurang piye nek ngarani. Kurang urip nek ngarani. Nek kotak ngene kok nek dicat sangar teman-teman. Soalnya aku wis tau gawe moto kotak-kotak wah apik ya. Daripada moto bounder ser apik rondok kotak ngene teman-teman. Gigi 8 siung gantung kurang tak kedok gila iki. Sik ungkul seperti ini. Tengah ini gigi 4 ini gigine kecil-kecil kayak untune wedhus. Kayak untune wedhus nih teman-teman, cilik-cilik ngono kae. Lah iki enek bekas dempulan teman-teman. Lah iki asine iki pesenane wong teman-teman. Cuman karena siunge saya keliru nek nggawe itu kan asine ngene teman-teman. Njaluke iki gayor kok gayor apa? Ulir. Lah rumah saku kok siung biasa ngono. Tibake wong njaluk ulir teman-teman. Wah, keliru pisan. Akhirnya ya wis tak ganti saiki kene teman-teman. Tak gawe klasikan seperti ini. Ki asine iki dawa biasa teman-teman kayak kucingan biasa ngono kae ora klasik ngene iki. Sanek patrane barang ning kene. Terus apa? Ngene-ngene kuwi barang. Terus akhirnya tak ganti iki. Jadi ki lebih tinggi ya teman-teman. Lah iki cuwur jeru tatane. Terus hidungnya seperti inilah iki. Sukari ngamplas. Terus tak kedok gawe nang ngisoran peh mening iki. Ya iki. Iki njajal tak pasang tok teman-teman. Nah ini. Pakune kok kena dicepoti. Jadi ki wis siap diambil ya teman-teman. Wis mening kondisinya seperti ini untuk gigine dari depan. Lah sing pengen ngerehab gigi juga bisa teman-teman. Koyok nang ngene iki utawa alah mbuh model piye pokok nek jek kena direhab ya tak usahakne ya teman-teman. Tapi nek ora kena ya engko diopo nek ngarani iki disok-isokne ngono lah teman-teman. Jadi ki rehapan dana 200.000 entuk iki teman-teman. Untuk gigi asine gigi tok teman-teman karena saya kasihan itu. Akhirnya ping-pinge ini tak ganti. Tak ganti kabeh. Ping-pinge sak mburi-mburine untune iki juga tak cat ulang teman-teman iki lho. Untune ping-pinge, abange, coklate ini. Jadi nek urung roh video sebelumnya kalian bisa tonton dulu ya teman-teman. Perubahannya kayak piye. Jadi ki aftering nek before kalian bisa lihat sendiri ya teman-teman. Terus iki lah iki dempulan wis tak cat iki masih agak halus-halus nemen, tak cat hitam sak ruwene-rene barang ki. Masih agak halus nemen teman-teman. Sepenting ki bekase paku ki wis apa resik ngono teman-teman. Wis apa nek ngarani iki. Wis gak enak lubang-lubange jeru-jeru kan asine brodol-brodol teman-teman iki. Iki alah ya bekas dipasang di encepno neh, dipasang dicepot neh, dipasang dicepot neh kan akhirnya kayune iki bomot terus tak tutup pakai dempul kemarin. Nah iki ini juga gratis ya teman-teman, 200.000 sudah dapat untu semrongo seperti ini. Cete terus iki nah iki sak bore peh ora yo meninge to. Wes ngono teman-teman engko lanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.